Dibawani no. Iya. Aja turu sore kaki Tak delok-delokke suwe-suwe Agnes kok malah saya cendhek. nggih soalnya kula saya lemu Pak. Oh, ya engko rak mung padha Prastiwi kae. Iya. Wong wedok kok tanpa nongget-getane babar. Nggih garing glundungke. Heeh, mung kotak ngono jan. Wah niki. Jan ya piye to ya? Aku dadi sikile gedene semono jan. Ya wis ora karang dedeg piadeke piyayi iki putri kadang kala nek bar nikah sok iso tambah ramping, tambah dhuwur. Ning Agnes ki bar duwe anak kok malah saya mlumpuk. Suwe-suwe bunder, Pak. Ngerap. Iki dong apa? Iya. Nyangking pokol Nyangking pokor nane gabung karo Elisa kuwi lho. Elisa kuwi sok senam apa jenenge? Elisa kuwi dadi dhuwur banget ki mergo Sumba ya, Sa. nggih Sumba. kula sak zumba kan. Ah iya kan. Apa sih kan? Apa? Ngono kae sing aku ndelok malah bingung. Iki senam apa ngopo nganggo bengok-bengok apa? Hei, hei, hei. Nek ora ya malah melu wong tua-tua nek esuk kae lho. Hop. Ha. Senam lansia. Hop. Ha. Ora mulih terus tuyuk-tuyuk ngene. Ya. Isi hine donga tetula Neno sandang kelawan pangan neno ya iku bagian nipun wong melek sa wong melek sabarna rimo Ya tembang kangen. mangga ya Mas. Tak piye terserah kono.
Aku bingung, Pak. Kok mboten penak to, Pak, rampunge iki? Ora penak Ya ngono kuwi sok-sokan kok. Aku ya sok krasa ngono kuwi. Kepiye to iki? Iya. Wah ya, ora lega ngono lho. Ayo. No. Iya. Ya wajan. Ah, ya ki lho Ting kaya Mbak Agnes kuwi lho iso tandung dandang jreng ngono kuwi sikil dangkat siji ra apa-apa. Kaya bang otong-otong kae terusan. Goleki percil ngene iki. Iya. Saking bingunge yo sikile mung dangkat siji, tandung jreng ngono terus. Ya werna-werna ya, Mak. Karang yo nek ora apal kendangan iki wong jogeti angel kok no tenan, yakin ora goro aku. Iya. Angel tenan kendang. Mongko kendangane molak-malik ora karo-karuan. Iya. Ki mau lho trik. Wis rampung. Elisa. Ayo Sa. Ya kowe ditunggu piyai akeh iki. Iya. Aku nganti tobat saiki manajemen Elisa wis nganti karepe maune sing ora nganggo ngerti-ngerti tambah Elisa nggih Pak. Lah ra tenan to. Tambah Elisa berarti tambah duite. Asik. Asuk. Kerupuk. Iya. Masuk. Ya. Sing mau ning undang-undang ora nganggo kowe iki bareng karo kowe terus do nganggo tambah-tambah ngono kuwi. Iya. Aku sok-sok ora tak omongke nek anu to panitia iki njaluk ki sok dadak. Nek kene ora kene mau Pak Arya ora ngendika apa-apa ora tahu. Tenane. Kae beliau isih lenggah kae takon. Sing Edi. Kae sing nganggo ngagem topi kae. Oh, Pak ini. Siapa namanya? Pak Arya saka pariwisata. Oh, Pak Arya. Aku enggak suruh ditambahin. Enggak ditambahin. Yo aku nyanyi wae berarti nih. Arep nyanyi sakaremu arep salto sakaremu. Ra ngawur lho ana Iwan Fals lho, Pak. Endi? Ki tas hitam dari kulit buah. Endi to? Sebelahe. Rama Candra kok. Mirip ganteng kaya Bang Iwan. Kowe kurang ajar kowe iki. Rama Candra kok dunake Iwan Fals. Yo pancen ganteng kok. Kan setingkat ngono lho, keren. Kandhani kok. Iya. Ya mirip ya, Mak. Ya Iwan Fals ki saiki ya wis tuwa. Ya sak Rama Candra. Ganteng, ora kaya dalang. Apa njur Candra Fals ya ora. Mboten mosok ya Fals Rama Rama Candra kae iki nek muni sing nyanyi awake dhewe mesti tekan ndi mesti mresani kae. Ya, termasuk penggemar. Tur panjenengan iki wajib dicontoh. Aku mau dituturi karo Rama Candra. Dituturi iki apa? Dikandani kon menjaga kesehatan. Aku mau rak wis matur to. Sikilku kiwa iki titik-titik wis kram. Wis kram, Pak. Sithik kram lah. Rama Candra iki, Mas, aku ki ngebit sedina minim 100 kilo. Beliau tahu tekan 100 kilo Rama. Tekan Surabaya, tekan Jakarta tahu. Ngontel. Sepeda, ngontel-ngontel. Ya ngepit basa Jawane ngontel jarene. Santai, aja jengkel. Ora ya.
ngepit. Wah, mulane aku wis tuku pit tak niati tenan. Iya. Saiki ngepit terus sadurunge berangkat wayangan ngepit terus. Wah, mesti kudu golek keringet aku. Sesuk nek kesel sikile iki golekke mesin wae nggo ngeprak kuwi. Dadine ora kesel. Dadi tinggal dipencet muso ngeprak dhewe tek ngono. Kangelan banget. Ayo sing. Idemu apik lho idemu. Yo kan. Ning engko nek iramane cepet karo alone iki rak dadak nyetel meneh. Mosok tundra tang. No, nyetel kecepetan. Yo. Digawe mixer ngono lho Pak iso. Nah iki kan wis ana dhewe, iki ya tak setel. Oh ngono. Heeh. Iya iya setelane kene. Ana setelane. Nek kecepetan ya tak degep sithik ngek ngono wis. Kendo dhewe. Ana mixere berarti. Ora mixer. Heh? Mic. Mic. Wah anggere iki kecepetan ngono tak degep langsung Iso alon dhewe. alon dhewe wong lara. Heeh. Sesuk aku diajari Pak nek. Aja rasa. Ya aku kan yo dalang pada age. Dalang ra S1 wingi. Iya. S2-ne kami wis ora dalang. Kowe wis iso Kok kowe wedi to nek aku dalang wedi ra payu. Sing jenenge dalang wedok ki ya nek ora duwe power swara sing gedhe kuwi angel. Mergane orang tidak bisa menikmati karakter wayang. Ya bener ya. Oh. Ya iki lanang-lanang kabeh. Dulu dalang putri yang terkenal ki Bu Harni. Bu Harni Sabtowati. Suarane mergane gedhe, pendengane iki mesti suwargi ki udut kaya wong lanang kayak ngono iki. Berarti nek aku kudu udut. Ben suarane gede. Sak arepmu nek kowe nek arep langsung gede kae apa untel kae lho. Ontel apa mangan pit? Ya ora kuat cangkeme. Ontel iki kaya kae lho apa jenenge iki? Hah? Kembang sukun kae ontel. Kuwi nggo ajar udut sip. Apa kaya ngono kuwi? Wah iya langsung gede sisan aja sing tanggungan. Heeh. Ya. Nembang apa sa? Pamunduntane napa niki wau ketoke kathah. Sesideman ana, Sideman, podang kuning ya, ana. sideman. Terus apa jenenge iki warna-warna apa kae? Ya, heh? Podang kuning. Bayar piro? Mudar ora kowe. Kapokmu kapan? Podang kuning. 50 karo gawa mulih. Ya mana? Aku selawe wemoh nggo mulih. Ana sing gelem 50 go mulih. Wemoh selawe nggawa mulih Elisa. Ora sudi. Wis marahi pecah ndase nang omahmu. Iya. Lah ngopo to, Pak? Aku yo mangane rakeh lho. Ora mangane lek akeh, omonganmu iki lho sing marahi pecah sirahku. Iya. Omongan ora genah, mesti aku disengiti tangga teparo. Kenapa? Mesti nek omong nang omah bengak-bengok ora karu-karuan. Iya. Ayo wis tau tak oyak ya, Pak. Ora duwe tata krama. Iya ora apa-apa. Bahasane ting pletot ora karu-karuan. Nek kan menghasilkan. Iya nek menghasilkan iki menghasilkan, Ya manyen yo. ngono lho. Termasuk apa jenenge iki? Subscribernya nambah. Nambah. Lah iya, berarti aku sesuk ditambahi lho, Yohan. Beres tak ora usah kuwatir, wedi we akeh ngono. Apa wedi? Wedi. Wedi napa? Wedi pasir. Oh pasir. Nggo apa? Anggo nguruki kowe ku. Iya. Aja jengkel, aja jengkel. Jengkel. Ora guyon aku nek karo Elisa iki wis biasa kok no guyon iki wis biasa. Iya. Nganti ana sing ngomong nek Elisa ki omongane sok neranyak. Lah Elisa ki ora dong kok dadine. Dadine wong iki kudune paham bahwa dia itu enggak tahu bahasa Jawa. Mulane nek diblusukke dhek ben kae ngunekke patakmu, Pak. Monggo patak iki kasar banget. Nek ya ora apa-apa tak ngapura. Iya. Kan tergantung yang ngajarin sebenarnya. Lah kowe meng diblasokke wong kok ya gelem. Lah berarti kowe yo sok mblasokke aku. Sing marake kesalahan wong kowe guruku. Ya ora. Kok kowe kok madeg dadi muridku ki lek mau bayar SPP dhek kapan? Ora kok kowe muni aku gurumu ki lek mau bayar SPP kapan? Lah iki ben bengi ngerungokke wayangan kan tadi krungu terus mengko lewat lingkungan ngono ya kan guruku berarti kebanyakan pasien Nugroho gitu lho. Ameng ngomonganmu ki lho sing sok kekasaren. Iya. Oke kasaren. Rada dialuske sithik. Ya goleke amplas popo. Ha kene ngelekar nang arepku tak amplas kene.
mangsane ora. Iya. Dek neng Wonogiri kae. Aku apa ora isin kok. Nanti sa jalan mlaku-mlaku, Pak. Wah, ya aku melu aku tuku mie ayam. Oh, ya aku melu. Tekan kono kan isih sore. Ya none wong wayangan ya. Aku mampir nang omahe wong ki, "Bu, ajeng derek ngising." Waduh. Lah yo ngising. Bu, kula kebelet ngising. Aku wis omong to, derek wonten wingking. Iki basa Jawa sing alus. Masalah wingking ki akeh, aku wis jelaske. Wingking ki nguyuh yo iso. Arep golek apa lah sakarepmu golek panganan. Ning basane Jawa tatarane ngono kuwi. Iya, tapi nek kebelet ngising. Ben paham ngono. Aku nganti mbok ibuke iki muni ya ning karo mendelik mripate kae. Wah, aku duh, ngapunten nggih Bu niki Piyai Sulawesi. Dalah ibuke, "Oh, yang Mbak Elisa niku to?" "Nggih." "Oh, mboten, monggo." Lah kudu monggo. Ora apa-apa ta, Malen. Ora apa-apa ning aku sing isin. Eleh. Mau ditaruh mana mukaku? Eleman tenan. Aleman. Ya. Iya. Sesideman apa sa? Yes, Sideman. Heeh. Sideman yang minta 10 lebih orangnya. Iya, akeh banget sing minta. Iya. Wiwitane anderek sang peki Neno pria bagus. sesone ana wong ngersake tak nai nomormu kowe ya. Aja, Pak. Aku ling Aku ditelepon video call terus kesel aku yoan. Kabeh do video call iki nomere sapa meneh ana wong ya ngono kae macem-macem e. Nek ana sing ngersake nang bawa Mbak Elisa. Telepon sendiri saja. Aku siji wis kerepotan, loro bola-bali tok arani nyatut duitmu. Ya ora jengkel. Ora jengkel. Ora apa-apa lah paseno wae. Wah, wis ora kepenak ya, aku kaya terbebani. Alah gayane. Ya wis. Terbebani tapi kan untung. Ning kowe ora apa-apa tenan. Tenan para popo ikhlas. Ya wis nek ngono ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Aku reti ra apa-apa. Bayaran kaya sinden biasane ra apa-apa. Di aku bintang tamu ra masalah. Nah, ngono kuwi dadi wis ana kesepakatan disekseni piyai akeh. Iya. Enggak, engko nek tak kei nomormu wae ben kowe iso ngarani to, Mbak Elisa ke Jawa Timur berapa? 5 juta. Ngono kan tok tampa kabeh tanpa tak potong. Nek liwat aku kan aku iso ngarani sak-sake. Ha ta? Masane kaya neng Kabupaten Malang iki nimbali kowe ya. Kalau pakai Elisa berapa? Wah, Elisa sekarang ngaleman. Sing aleman ki aku pokoke to, Pak. Oh sike, iki rak teknikku. Oh. Elisa itu sekarang ngaleman. Kalau sampai Jawa Timur kalau enggak 8 enggak berangkat. 8 nopo? Mboten napa-napa. Nah, rak tak keke kowe karo tengah. Selama iki berarti aku nabung ning konamu ya, Pak. Nabung dengkulmu mlocot kowe. Sesuk tak tagih. Oke, wis reti aku saiki. Selama iki ra reti. Berarti nek 8 sesuk tak hitung dhewe, tak gawe catetan. Pak Seno kurange sakmene. Ya anggepe kowe iki pegawe pajak apa piye? Ya gawe. Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Neno. Bendera terus kayungyon. Neno. Selendang kuning kang saking bukir. Eblek dicoblosi jungkat. Sapa anteng iki to? Enggak apa jungkate linci kuwi berapa di?
Iki nggo wadah wayang. Ora apa-apa Pak, mengko nek pas buka gunungan to Pak di vet engko kenoke iki lho, kenoke sanggule anting engko ben kontal kan dur. Cung kuwi arep balas dendam. Aja mesake. Aja, cah apik-apik iki. Seneng aku nek ana iki. Oh iya. Cah pekok. Pekok. Ayam berpekok. Berkokok. Suara kurang pramono ning wasis angungrum marang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis. Dua channel malam ini 18.000 penonton seluruh dunia. Wow, keren. Iya. Cuman wayang kulit itu cuman paseno loh. Kadang-kadang ngalahin musik-musik itu juga loh Pak. Ya, live streamingnya ini. Kadang kalau kita mendapat trending topik di Trending YouTube topik. itu nomor 1 penonton terbanyak. Dan 18.000 ya Mak. Iya, Iya. saka London, Chili, Taiwan, Jepang, Eropa. Eropa juga banyak yang nonton. Eropa ki ngarani negarane Itali ada. Italia iki mau malah ana sing kiri niki nonton bareng Italia. Wo, niki sedulur kula Siwa Roberto Baggio. Siwa Roberto Baggio. Wow. Oh, Pak De Donadoni. Lek Maldini do nonton wayang. Oh, Lek Maldini pemain AC Milan. Oh, ayo do jeleh bal-balan kok no. Nonton wayang kabeh. Terus no sesi demam. Atenono, mari lara untu ora wong dipakai. Luweh becik patenono timbang kepisahan. Sulistya tak rewangi samutono lawan kula warga garwalan traputra. Liwat kencange. Wah, iki nek mungsuh Mbak Tatin rame cah loro iki. Sayange iki Mbak Tatin lagi nyatus dina ibu ele meninggal. Yes. Oh iya. Dadi izin ya, Mak. Izin malah ya ora apa-apa. Sesuk aku gawe grup dhewe karo Mbak Tatin ya, Pak. Apa grupe? Ya gawe grup, kok nek Tapi misale ora apa-apa, payu. Sa. Suatu saat kamu harus bisa golek incon sing kira-kira kuwi sak rombongan. Dadi esuk nek payu ki kowe karo Tatin wis dadi bintang tamu, wis ora usah ndodok golek liyane, wis Beres ya, Pak. nyambung. Wah iya. Terus regone Pak Seno Ora usah sang rembur, ora usah rembur. Sesuk kuwi diurus gampang iki. Aja kowe arep ngonekke aku mbati meneh to mingan. Iya. Iki dadi konotasine penonton ki elek lho. Dikira aku mbati tenan lho, biyen Dek Tatin muni nek latihan tak gaweke gulene ming gule kobis kae ya terkenal tenan. Aku tau ketemu wong ning Malioboro iki, "Weh, Pak Seno gule kobis, Pak." Ndasmu ya.
sia-sia. Dikira tenan e. Monggo aku nek nganu gawe daharane Ndara Wiyaga iki. Aku nek gawe daharane Ndara Wiyaga iki lho, mesti ora kurang lho. Iya. Napa misale tebaske blumbang, tak satke blumbang latihan rung karuan dadi gendinge wis. Iya. Tebaske blumbang, bleke pitik ra ketang sing do duwe do grenengan. Belah pitik apa wingi ketoke ya mung Indomie karo kuah we ben ning kok. Ngandel ora. Kowe iki seneng. Tenan aku mangkat latihan wingi sing wong mie. Sepatane nek ora mangan iwak, lara wetengmu lho. Ana iwake tapi disuwir cilik-cilik. Aning arep disuwir kuwi jenenge apa aku tak takon? Ya iwak. Ha kene. Ya tapi mung piro sak piring gede mine sak mene iwake mu sak mene opo? Oh ya sesuk. Belit kuwi. Sesuk tanggal 1 uyon-uyon kuwi. Wiyaga 1 sinanji ingkung 1 ning dinten. Oh tenan. Wah. Ketok nek Joko banget ya tenan. Ya seneng kok. Iya wis oke ra masalah, ra ketang ming gemak dijembeng. Iya. Ya. Aku wedi nek Lisa muni tenan ngono. Engko nek ora tenan terus diomongke nang pementasan. Iya, kok tak duduhke ning vlog. Pemirsa, ya kemarin katanya Pak Seno mau memberikan ingkung tapi ternyata cuman sesuwir saja. Wah. Ya ora apa-apa. Iya. Aku sok kanu ning kon chatting barang dos pundi Pak kabare? Gule kobe sing wah jan tatin kene. Dadi kondang tenan ya aku. Padahal ya enak-enak tenan aku nek do latihan ki. Rokok ya ana. Wis ora apa-apa nek tak lakonane ayo iki nasibku kok. Iya. Luwih becik patenon apa kene? Ya. Liwat kijanging alisku kuwasang lendang hatiku matiamu selingsir yoswaku aku isih mampu ngladeni salahku kowe bocah kuno nadyan bocah kuno kedong anjripo jiwa ragaku kok kurang kehormatan mapro rukuh ngarepi Ndeluk. Ra apa-apa. Kancane nyambut gawe kok dhewe mangan gedaki mak ndeluk. Wis akeh lho Pak, iki mangane mung ning tratak lho Pak iki Kowe bocah kurang iki. ajar kowe yo ngene. Tenan aku karo Anteng ki cah kos mangane ning tratak. Oh, iya. Nek mangan wayangan, mangkat wayangan mangan, sesuk-esuk mangan bar kuwi turu. Kok mangkat mangan meneh, ngono ngirit turipe. Iya ya wis. Ya terus ki ora usah didelekke. Yo. Rasa isin kok ya. Gede mak. Ora tak delok kok aku arang madhep rene kok. Yo gak wis. Wis aku ora ndelokke wis. Kowe anggere aku krasa. Yo gak wis. Ndelup. Arang Anteng ki mbuh cara ngerti anu oh kuwi benak apa meneh. Iya. Wis Ra iso Anteng Pak iku. diencoki laler malah kono penyakite kowe. Lho ya. Iya caedan iki. Ditutup kok dinganekne ditutup.
Kaya eneng wadahe wae. Ditutup. Ayo. Urip ana kudu genti kowe tukake isine kowe apa wae nadyan sesidem Jangan lupa untuk datang ke sini Kaki Langit. Ada pasarnya juga. Ya, destinasi wisata. Pasar Kaki Langit jam hari Sabtu Minggu. Loh, jam 6 sampai jam 12. Malah hafal. Skandani, yo ngene iki cah cerdas sih makane larang. Di sana bisa jajan macem-macem, ono bontil. Apa? Bontel. Bontel. Terus bontel, ono miletek, ono miletek. Ora mi dikletek kuwi iki mine lempah apa piye? Miletek. Ayo mi kok dikletek iki mine loro. Kok kletek? Kudu kletek, letek. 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 Tek. Letek. Letek. Letek, pecel, bubur macam-macam. Jangan lupa berkunjung ke sini ya. Iya. Wis rampung. Matur suwun. Ya pinter saiki ya iso dadi duta wisata. Iya. Duta wisata kali enggak jauh wong. Heeh. Lho kono ya dadi wisata, papan wisata ya takono Pak Arya kae. Mangsane lega wong iki dadi tempat wisata. Kono ya wayangan. Sing jeneng dina pariwisata iki wayangan wis pirang-pirang kon breksi sadurunge dadi kaya ngono kae. Wis wayangan 2 kali nggih Pak nggih punan nggih. Nah, breksi 2 kali. Wingi neng Pintu Langit. Ya, saiki ning Kaki Langit. Ngono ya, Mak. Wis bola-bali lega wong. Terus tahu aku diunggahke ning Suralaya karo Pak Arya. Ya,
Ning Suralaya kono destinasi wisata jam 1 bubar. Mergane Kabute medhun, matane ora weruh. Ayo jam 09.00 wis iki piye iki kok kabute petenge kaya ngene iki. Dene si gendut kaya tetep wayangan. Adem lho ndut, uras tetep wayangan. Ya tetep wayangan. Jam 2 tak bubarke wong wis ora iso dimatke, blenconge ming pelik-pelik kae. Bareng bubar ya darawane medhun saka Suralaya ngenteni Padang no. Iya. Gue aku nggawa apa mobilku sing anyar. Apa? Ferrari. Waduh. Ferrari apa? Toyota tahun 76. Tak nggo munggah ki mandek. Anakku tak kon melayu. Tuku kok sing kuno. Aku ki seneng nglumpukke barang kuno-kuno kuwi enak padake. Malah sing modern ki sing aneh-aneh. Sing kuno-kuno iki malah nglawehi. Iya. Penak ya, Ayo ganti Mbak Ika. Ya, Mbak Ika men jumeneng. Mbak Ika Suhesti. Ya. Pamundutan ya akeh iki sing ngersake Mbak Ika. Ya. Iki ya blesteran no. Oh. Blesteran pundi? Bapakne Trawana. Mbokne Mbokne Panggang. ya ming tangga. Ah iya. Ya wis termasuk blesteran ra apa-apa. Ra apa-apa lah sakanane. Iya. Oh iki piyai saka Tanjung Sari. Ngono. Gunung Kidul. Heeh. Tepus kono ya, Mak. Iya. Tanjung Sari nggih beda. Tepus dhewe Tanjung Sari. Tanjung Sari dhewe. itu tepus lho. Sanes. Ngendi kecamatane? Tanjung Sari niku kecamatan Oh, anggonmu desamu jenmu? Hargosari. Hargosari. Nggih. Oh. Wah, ra kepiye nek kaya ngono kuwi ta. Bahasane. Mayang neng daerah Ika ngono kuwi sindene lagi munggah tek ngono penonton piye ala nek sindene kok akeh akeh. Ya logate dhewe-dhewe kok. Makane kowe iki tak kon aja sok logat Jawa asli. Junjunglah tanah airmu, kelahiranmu iki tok junjung. Kowe nek nyinden ki nek omong ya ngono kuwi engko malah kowe viral kaya si Elisa kuwi. Elisa ya ora ninggale kagok. Kowe ya ora ninggale cara kono. Kowe ngadeg karo piye ala karo yaene kon nyanyi karo nyanyi apa, Pak? Kowe gayeng. Ah, kowe terus dumeh le dandan wis kebacut ayu terus emoh basa kaya ngono. Aja. Ya ora moh. Lah ya aja suatu saat kudu tok gunake. Anting ki ya ora takon ngowahi basa Banyuwangi. Suwi Pak ngono. Biyuh ngono kuwi aja dilangi. Iya. Jane nggih meh padha lho logate karo ngene anting ki. Lah iya, ya meh padha. Kuwi ya ngedelokke wong delok mangan wae. Iki saiki nek ora mangan ngantuk kok ya. Boyo leren kok ya. Nek ngantuk medeni. Mlirikno matane mung kari siji ngene. Aku ya iso tak unekke mulane nek ngombe ra akeh-akeh. Lah napa? Nang ngene iki kaya wong dendem. Ayo, lagune apa? Ya. Lagune apa ya? Sing gayeng mawon nggih. Ya sing gayeng, pokoke limbukan iki dienggo para muda. Mulane pentas wayang iki janjane nek cara mbiyen karo saiki iki lebih memeras otak cara saiki. Mergane Penontonnya werna-werna no. Saya penontonnya awake dhewe iki nuwun sewu, piyai itu muda, piyai sepuh. Kudu iso milahke, kudu iso nglawehi kabeh, kudu iso ngladeni kabeh. iya. Ngono ya, Mak. Iya. Nek mbiyen cara anggere muni dedok dedeng wis Oh, wilahing. ngono penonton wis meneng kabeh ngene iki. Ngematke le dalang le janturan. Anu nggih negari pundi to? Karo suarane gandem le. Saiki wis ora ana wong gagas dalang swara gandem ki ora ana. Sing sakniki digagas napa? Saiki digagas ya sebagai tontonan, tuntunan tatanan iso ngladeni kabeh. Sing enom-enom tak ladeni, sing tuwa-tuwa tak ladeni. Nggih. Ngono. Dadi wis beda jamane iki wis kudu awake kudu berpikir. Ya. Dadi iso kabeh iso dong. Saiki nganggo basa sing nuwun sewu.
Swawi sang sampeyan basa kawi sing tirik-tirik sastrane rintut nek penonton radong piye? Lah nggih. Malah ditinggal. Ning nek basa panane penonton jelas. Oh critane ngono. Kae iki karepe ngene malah penak. Penonton dadi seneng melihat adegan wayang, ora mung melihat adegan nggon hiburan limbukan, ning adegan nggon jejer nggon permasalahane ditonton karo wong delok. Ngono kuwi kudu. Betul. Jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Nyawer kowe nggo ngopo ora? Men kewer-kewer kaya. Yo Wis kokean rasa disawer. Lagune apa? Lali janjine. Lali janjine ya. Wis mari to awake? Mpun, Sehat. Pak. Alhamdulillah. Awang ngrono sinden kula ora wis tratapan. Wah iki mesti do izin meneh. Iya wingi suntik kok ya. Nek sing akeh jek sik izin rak ya malah seneng to. Mergane Lah barene akeh. wis melayar tiru-tiru Elisa kowe ya. Lah tenan kok anggere penyanyi apa sih ndane mangkat kabeh ngene iki rak mumet. Rak cah padake cah tipis. Alah, Pedomane saya satu. Berkesenian menjadi pekerja seni itu kudu wani tombok. Tegese ngene. Nek wis amjur ning jagating seni, tombok itu suatu hal yang harus dilakukan setiap saat. Dadi ora usah dadak kowe mikir aku tombok ora. Ngene, ngendikaning para panata agama, ngendikaning para kiai ngandhakake, nek bandamu tok kekke wong, kuwi bandamu ora bakal asat selawase urip. tenan iku. Weh, domone nek dhuwitmu tok simpen kuwi ora malik emas, ora tambah akeh. Oh. Ning nek tok kekke wong-wong sing butuhke, nyo iki sapa sing rung tak kei? Benesuk tak kei kabeh. Ora mau ana sing rung dikeki lho. Sapa? Mas Solikin rung ya. Solikin wis tak dobel, muni tak antem gasmu. Iya. Wis saweran ya mesti disaki ngono. Iki saweran bengi iki ming 200. Heeh. Ki nek tak keke kas, rak ming mundak sithik. Iya, terus Ya wis tak gawane sik, Mbak. Engko nek wis akeh tak keke kas. oke ya lali. Oh, seneng anu. Pak jiwet lho. Ngono kok terus jiwet. Aku iki nek omongan sok suwe-suwe saya gemeske. Yo, gek nembang. Dina Minggu kang dak anti tinamune ngoyo Cepul mong lali janjine anane tansah semoyo pintar golek alasan ngandar-andar angan tukor Neno tak tung tak dedang neno ya aku wis ora
Gampang kok aton kowe iki megal-megale wis pas kok. Tang-tang, tang-blang, tang-blang, tang-tang. Sikile diangkat siji. Ngek. Ngono. Piye lek angkat? Ayo diangkat siji pokoke diangkat siji. Ngek. Angkatan siji sikilmu. Heeh. Yo. Nah. Janjane kowe neng Ya, bengi iki jan luar biasa tenan kancane le nabuh seru-seru ayo sesuk bengi prei. Oh. Dadi ditanjake dikesel-keselke tenan sesuk bengi pijet. Ya. Ngaso. Ya, kene eneng praine. Apa arep ngongso wong ki mbok ya ora nganggo tepo-tepo. Karepe ngono ya 30 dina diseni kabeh ngono ya iso ning rak ya nganggo tenaga menungso ki ora mesin kok no. Sesasi ki tak nehi 3 dina petang dina tak nggo ngaso. Oh iya to. Kuwi wis sesuk dosa-dosa kare penanggap mbok niki kula nggene. Iya, ya ora apa-apa, Mak. Diparingi rejeki aja gresula. Rak kesel awake dikaya ngapa tetep ditandangi penuh dengan semangat. Iya. Ya saiki genti sindenku sing saka Majenang iki, saka Cilacap. Oh iya. Ayo Mbak Rido. Ngadeg. Assalamualaikum. Wis sinden ki sing apik ya ngene iki lagi ngadeg wis asalamualaikum. Penontone kompak. Hah? Penontone kompak. Ya penonton ki mangunan apik-apik sih kabeh. Pada baik. Orang apa kok ora kepenak ya, Pak? Ora ngapak ora kepenak. Nembang apa Pak Dalang, Bang Limbo? Nembang sing apik, Rikar nembang apa? Ya. Dalem? Iya. Eling-eling. Eling-eling Ya. Banyumasan. Ya. Iya, Pak. Eling-eling baik. Eling-eling baik. Men pada eling. Raden. Senengane mblasukna kok. Ora mblasukna, nyonge goleki larasan kene goleki nada kaya kowe ora mblasukna. Nek mblasukna sih Rika nyong kon supaya nirok-nir Rika lan ulun. Kok dadi basa dewa barang. Oh, angel ya mak iya. Raden
jodi prakoso gagung luhur godakwak godek lah jarine nek Banyumas oh dadi A dadi ya ora kabeh godek wok ya dadi godek wak ya tetep wok oh wok godek wok simbar jajak yen ngandika yen ngandika gerung pindah guntur dasar Satria Prawira Rama eling-eling kula eling gunungane
manang soten atine belar balen kasurat janur kasure wong barang kasurat janur kasure wong barang gawe ramane angele mandek iki saka cepet nani ndang. Sing ngendang mondek. Mandek mlaku maning. Iya, ya ora apa-apa, sing penting jogete pada karo sing ngendang. Karo leren. Ya, pada jayanya. Depan depek wong seneng nganteni janur gunung sakulon banjar patopan janur gunung sakulon banjar patopan Gumer. Wis ya Pak, Ya kesuwun. wis, matur suwun tiba pada. Pada. Ya, pada jayanya. Pada jayanya. Oh iki aku ki ya pengen iso lho nak iya. Basa ki nek apa-apa ki sidisan iki ketemu karo wong endi-endi ki dadine ora bakal bingung. Ya. Ya lah nek lunga ngulon ngono terus apa mobile macet ning Banyumas kan iso basa ngapak kan kepenak. Iya. Ngono ya Mak. Dadi kuwi kasanah kekayaan Indonesia kok. Oh iya. Bahasane werna-werna, suku adate budayane werna-werna, tata carane dhewe-dhewe ning manunggal ana negara kesatuan Republik Indonesia. Ya. Ayo Mbak, sing wis 2 dina ora mangkat nyambut gawe iki. Ya. Anting Lambangse. Ya. Sinden saka Banyuwangi iki. Wah, ayo. Pilek ta kowe? Heeh. Heeh. Atau roket mau irunge mengeneng tisune wae. Heeh. Kancane do apa jenenge iki do kur dheke bola-bali. Ora nek suarane kula wau. Eneng wae. Jenengan krungu apa? Krungu kok. Berarti mengemate kula sisi. Kaya gek ngadeg ana jumeneng. Nggih. Ayo. Siap. Ayo alon-alon. Iya. Halo, selamat malam Pak De, Bude. Piyayi Banyuwangi nek ngomong ya apa anane ngene. Halo, selamat malam Pak De, Bude. Yo ora anggapmu piyayi semene iki Pak Demu, Budemu kabeh napa piye? Iya. Halo, selamat malam. Sugeng dalu para lenggah ngono sing Sugeng dalu para lenggah. Nek anak sing ngadeg piye Pak De? Wis ora usah dilokke kuwi. Para lenggah nek sing ngadeg sing lenggah ya sosok ana sing ngadeg kok. Nek lenggah ya lenggah, nek ngadeg ya ngadeg. Kowe urung paham, kowe isih kuliah semester 4. Sesuk. Iya.
Sesuk diwarai. Heeh, aja kuwatir. Jelaske. Beres kok ya. Iya. Ayo Ting, ya iki ala-ala putra dalang lho iki no. Oh iya to. Oh panjenengan ora preso. Tapi rada pilek lho Pak De. Ora apa-apa, ora apa. Bindeng. Ora apa-apa. Tenan. Tenan. Ya, putra dalang. Menang-menang putra dalang mula suarane ya apik. Ya, sekolahe ning isi Yojo kene. Ngono ya Mak. Iya. Kok iso melu kowe? Ayo wong bocah iki suarane apik, aku iki nek krungu swara wong wedok apik nyanyi, nembang, kuwi iki gagih-gagih takjak. Mergane engko nek mambu lagu-lagu modern terus sengit terus sinden cilaka. Bibit-bibit sinden punah. Mula begitu krungu suarane anting nembang apik langsung wis ayo melaku. Kula mboten gadah seragame Pak Des tatu koke. Kula mboten nganu gadah jare tatu kok kabeh tatu koke rasa kuwatir. Sok bar tatu koke tak pateni. Piye to jene? Iya. Anu nembang capek gunung apa cara apa sampe gunung wae ya? Kok capek gunung terus? Lah apa? Ya aku Banyuwangi to, suwi ra nembang Banyuwangi. Suwi ra nembang Banyuwangi. Ya sak karepmu. Ya wis nembang Banyuwangi ra apa-apa. Lagune apa Banyuwangi? Napa sing dawa apa sing endhek? Manut. Lho manut jenengan udalange ora iso memutuskan. Nyok jengkel lah aku nyaro iki. Lah jenengan mesti munat manut sinden terus. Lah sinden jirasne kon manut dalang. Oh iya, bener, heeh. Ya sing apik wae sing kowe seneng apa? Lho, kok aku sing seneng ya Pak Ade sing seneng. Kok tak gepuk sirahmu model. Yo, wulan andung-andung apa nganu? Apa gerajakan? Impen-impenen. Sing latihan ki sing endi kowe tak? Ya jenengan memutuskan wis saiki cepet 1 2 3. Gerajakan. Ya. Nah. Bawani. Ya, Bawani. Mambiat mayon. Oh, urung-urung wis gerajakan ra apa-apa. Iya. Emang apa Pak De ten mriki gerajakan artine napa? Ora apa-apa. Artine ya padha wae iki. Gerajakan ki banyu medun ki gerajakan. Oh, nek ten mriku pantai. Pantai. Nggih. Gerajakan ki pantai. Nggih, pantai. Oh iya. Ya radong kok ya aku. Ya. Mambiat mayo. Enak mineng. Ndak apa-apa ya Pak De ya. Pak De sapa sing tok jak ya Pak De? Pak De akeh ning kene. Wah. Tapi kok ora nggawa bojone. Oh ya do nggawa kok ya. Pak De wah kuwetel. Suarane elok iki. Rungokno nek ora percaya. Suarane nyambung ya guyu. Kowe iki nek nembangi rasa ngematke. Kowe risi ya dimatke karo kowe. Mboten. Wah kok nyambung. Tirase jenengan dolop mbiyen. Ora aku. Yo, baleni. Suarane gendeng pelam biangan
Nuswan Toro Pianyu suarane nek isih pilek ki ora iso los ora to ya kowe mongko nek ora pilek suarane jan apik tenan cah iki iya ngapa kok kowe rumari kok menyang neh Iran Didit mesti Iran Didit ora wis Iran Didit cah kos ki biasane ngono kuwi anggeran Didit terus mangkat lho enggak kan aku gari muni om tok entuk dhuwit engko apa gari muni om tok entuk dhuwit lho dhuwit saka sapa jenengan nek YouTube lho akeh akeh piye Nduk nek nyeluk om kok mesti tak paringi dhuwit aku iki ming anu kok iki ming apa guyonan wis berlalu kok isih tok anggap syukurane urung mlaku sampai saiki syukuran apa subscriber kan wis nyandak 100 jarene ke syukuran ya beres rasa kuwatir wis iki sesuk rasa dijak iki mah nekor-nekori iki cilaka iki mah lor-lor kidul lalas angker ya ngopo nyekel biola barang karepe ngopo ora ijiko sih kok nyekel biola golek tambahan jare Pak De tambahan watu iya aneh-aneh gawe nyekel biola barang iya penabuh ki arang sok ngono kuwi lho iya oke sing do cari perhatian penonton ki batine penontonnya men do ngrasani ibu kuwi tukang biola lho kuwi tukang biola lho agak wis nyekel biola barang kae ngono padahal mbok modar nek iso iya kang kaliat mangga ojo takut iki pengendange saka Banyuwangi lho aku jogetane ra cocok ngaku saka Banyuwangi kowe sampean yo joget gelem ora aku ki mayang yo Ting jarang lho Pak dalang iso joget iki aku ora seneng joget kok lah biasane kan streamingan ke yo joget kapan wingi latihan lah latihan ora pentas mosok wong dalang ning kene kok kon joget gedabikan ora sing joget iki kowe aja aku mau dalange joget an joget terus kowe isih cilik dadi joget aku ro Prastiwi tuwa do tuwa iso gayeng iki ya tanah
Luar biasa lho. Ning iki sesuk Bali ana lambe sinden lara. Kok lambe sinden lara? Lambene Elisa iki semene kok banget sing njaluk tembang kowe kabeh, podang kuning, sesideman, cari janjine. Wah, anggepe. Iya. Wis iki sampike rasa do diwaca iki mung do njaluk ora nanggap ngopo. Yo. Aku seneng kowe bingung kok. Kowe karo kendangane bingung. Ndlung tak ndlung tang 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 tang. Ayo. Tek ceng. Tek ceng tek ceng. Apa kuwi joget kok meng kaya wong. Lah. Sama yo ngepraki yo kleru to. Heeh. Kerep kleru aku. Tang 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 tak. Tek ceng. Cek ceng cek ceng. Ah. Ngono ki kerep. Ayo. Ora apa-apa nek dalang ora apa-apa pengarep. Lha Allah. Pimpinan kok kleru biasa. Yo. Kerajakan
Njoget tok nganggo tangane nyeketem barang. Lah piye lho Pak De? Aku wis belajar. Ah, iya. Delok Mas Denko wingi pas Mbak Ayu kalih Mbak Elisa. Lah bedone karo saiki lah ya aku salah koreografi. Itu namanya pengendang cerdas. Jadi Ya kembangane pedang ngene-ngene. Aja ngono-ngono to. Iya toh? Ngene iki lar tak jotos maksude. Kowe ora ngerti artine ngono kok. Yo, teruske. Nanan. Yo. Lanang. Ali modar ora. Sing keloro sing piye? Oh, nunggu. Sing keloro ki ingin ku teriak ambiar. Ya. Longgo nong pasir pasiran semyur-semyuran keretuan mano-mano seliwara Penabuhe kleru lho, Pak. Ya ben penabuh ora apa-apa kleru. Siji dalang loro penabuh kleru ora masalah. Nek sinden kleru ki fatal. Ya wis, Mbak, kowe tak ora nyantet nek dalange cenanangan santet lho. Cenanangan dengkulmu mlosot kuwi. Gek tengok, lenggah. Iki. Saiki kowe buka YouTube, terus komen komentar kuwi deloken ora. Anting enggak apal, sinau lagi Mbak Anting ngono kuwi, mesti dimotivasi kok ya. Ya kendhange beda-beda. Kendhangane padha wae kok. Ora. Kok jenengan kleru terus ngecrek-ngecrek. Tak ora gelem lah. Iya. Janan nang kene lah. Ora apa-apa, sesuk belajar. Sesuk anggere templek apik banget. Iya. Anggere templek iku. Ya sekali-sekali ditemplek. Seneng aku. Iya. Mbak Anting ki mau, ya. Ayo saiki genti Agnes. Ya. Mbak Agnes, sing do kanu apa jenenge demam arep joget kuwi no. Ya. Men digaweke jam-jaman sing angel-angel iki ora bingung lido joget. Ya. Ayo. Iki mau ana tembang kangen, ya sing disuwun. Dipinangkani. Oh ya. Yo alon-alon yo Mak.